Guys, hari ini aku lagi di pasar malam Desa Sucen ya guys. Iki lapangannya ya guys. Api guys. Nah, iki ana beras makanan ya guys. Oh, ana dolanan. Iku gede no biang lala guys. Biang lala. Terus iki ana apa ngene iki lho guys. Nah ini karo ana permainan sing ketiga guys sing nomor-nomoran iki lho guys kon tok atom-atom. Ngene iki lho guys. Dadi apa ora guys kaya ngene iki lho kaya atom-atom ngene iki lho. Kaya atom-atom ngene iki lho guys. Terus apa ngene guys. Iki ya barang guys. Dolanan ngene asli. Gelas-gelas guys. Iki ana sing kaya ana tuh resiko nang ngene terus lho guys. Sing paling apik iku ngene iki lho guys. Ini bola-bola ngene iki lho. Iki ana biang lala. Sampai ruang angkasa iki guys. Nah, iki bener dodol kene soalnya pasar malam kok ning pasar malam ya ora serame iki ya guys. Iki ana apa sih guys sing kancan-kancan anak-anak itu guys. Kantotan iki ana semudung-mudung iki lho guys. Iki ana wong beremot barang guys. Karena sing dodol ngene lho guys. Permainan lho ya Pak. Itu harus permainan. Dodol ngenean. Guys. Iki ya guys, iki wis tekan aku biang lala sing warna-warni guys. Iku wong wedi kabeh iku guys. Iki ana jaranan sing ane iku lho guys. Jaranan. Iki ya guys lapangan Pasucen. Endi Pak? Trangkil. Trangkil ya guys. Iki ana jualan iki guys. Jualan donat martabak. Kita akan lihat ketoprak ya guys. Sampai jumpa kembali di Jeda Channel.